Petro kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu apa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Datan kawusa manjen wonten kupet sanggar sarup. Neno gantung sampun nalika semanten ki ora Petruk sawalipun ora Bagong ngemedal mlajar-mlajar wonten tapel lantas nekani nawatu. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki laduk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Truk, mulih wirang.
ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine iki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa gak udah takon. Aku saiki rada usir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis usir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro iki kontrakmu swarga. Mlebu nang kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan mudar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatotkaca apa Jayapata tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Kok inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kok nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah iya. Wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong nih ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Ha iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe, Tru. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Toto Gong tak takonane nek kira-kira arep mateni awak dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhing. Jen nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja lakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapan tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkene to.
dirembuk sik perkarane rasa dadak rembukan perkara kowe wani karo Sumandra padha karo kowe memirang marang pasuryaning para Kunden Pandhawa memirang karo anak-anak Pandhawa kowe abdi sing ora ngerti tata krama abdi sing ora ngerti unggah-ungguh kowe mirang-mirangke Kunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krinco sikilmu Petra ayo gong ayo gong sik wetengku lara wetengku lara banget lah terus piye iki sik lara tenan iki lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu apa waduh tekan pulung ati ya truk rasane asam lambungku munggah ya wis rasa mikir werna-werna kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna asam lambungku munggah tenan jangan ngomong aja truk iya mun wis mari tak gebukane iya siap lho Nino siap mangke enten perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi perkara Petra ajeng mangboto bandanen Petra ajeng nglebokke pakunjaran manglebokke pakunjaran mboten napa-napa mboten ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sumandura niku wonten perkarane apa sing wani niku dudu kula lho sapa niki dower niki adik kula niki ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak lho belani karo bapak piye kula dikongkon karo Bapak Semar yo dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta bapak niku ajeng bangun kayangan bangun morale para kawula sak negara Ngamarta syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada ning teng riku wonten Sinundrawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk ning kok negara Ndrawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk ngoten niku terus Sinun Mandura duka Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan batore kok wani wangsulan karo Bendara Bagong ya wangsulan kula wis ngelekke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki Bagong kowe bali yo kandha karo bapakmu wong sekeng bapakmu ki wong randuwe bapakmu ki wong melarat men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele nuwun sewu bapakne Bagong ki ya bapak kula nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye nek ngunekke Petruk ngunekke Bagong ora masalah nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak saniki kula tak takon sampeyan tak unekke Antasena kowe anake ora kudu wong dlogak-dlogok ora iso ndodok nesu ora aku nesu Petruk nah padha kula ya nesu kula niku mergo dianak-anake karo bapak lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa mboten ajeng wani sing kula wani niku sipate mboten kok Baladewane oh ngono nggih wah nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa terus lagi ne iso menggalih bejo kowe rung tak cekel nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe nah ngoten niku lho Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung belajar gelar belajar gulung men aja kesluru dalan sing kleru aku njaluk ngapura ya Truk tiba padha-padha mboten apa-apa wis mari Truk lumayan mari iki Truk wis ora lara ora engko lara meneh ora wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras heeh ya ora watakku ngono kuwi piye disikat saiki apa piye oh sike wis rampung masalahe kok disikat lho wis teluk kono ora teluk mergo tak rembug oh ya wis teruske rembugane ya sikat saiki terus ora iki men tanganku ku mlawe pun kena wetengmu kok tak ora nek njawil ning terus pripun ning kowe aja seneng-seneng kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku sinten Kakang Garwaja Kakang Antarja
Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang karo kanca Kakang Turjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Tru. Kok tentrepku to? Ora kene, ndungkruan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambrayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Nek aku njaluk karo kowe ya, Tru, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang karo kanca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atre modar. Tru karo kanca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong, ya wis. Nggo neh. Adan, kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara, nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono. Anu wae kok netel. Ah dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene tak kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Tru. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang karo kanca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe ora tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe karo gedruk kok. Ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Tru. Nggih. Aku tak ambles bumi yo nggih. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwasne gedruk mempeng ora metu to? Lah yo isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Nek dindani terus karo kanca tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedroke ping 3. Ndara Gatot kanca. Iya, Petro. Anten apa karo awak mriki? Petro, nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Oh nggih. Leres, lha pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura, Gatot kanca golek ana menyang ngendi papane Petro. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petro wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petro wani karo Baladewa. Petro, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatot kanca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek boten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki, Petro. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Lha iki wong tuwa lho. Lha iki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo mateni Petruk, mak mateni.
Lho sadadaku kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Nggo Mang Potol sirahkula. Mang Potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau tadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Mang pateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Rasa ngrekoso Petruk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo Mang pateni kula. Mang pateni pun Mang Potol. Mang Potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun kek batrene. Sapa sing mateni, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cemelmu ya ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus kelipat mabur ngambadir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ah iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau mung nang burine terus ayo tro ming ndala pita. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oper ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhi ae. Ngisore ketok iyu banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Ndara Antarja, yo Bagong. Aku sing tekan kene.
Kuwi gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ra ono? Ora ana. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu Ora ana wong tak pancal raine ora. Ngomong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ora guni radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. nek Petruk ora gelem, Tak jiat. nek Petruk wani, Tak pateni. mateni Petruk. Iya. Lho ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman padake. Katriku mulung mangrempake badya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo endi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiladalah. Ora wiladalah iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrono mrene. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk pengglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh.
gunung tak dumek wis jugruk kok. Segara tak dumek yasan. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadano. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cethor. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Kok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bengok-bengok banter banget ae. Li ngapusi piye? Tak apusi epek-epek aku ki matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge memeng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya, sajake epek-epekku iso malih tenan tur ning mbok dayane apa. Mripate Antarja saya mendelit terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget ya sapa kae? Endi? Kae. Anggo, udu. Kae lho. Heeh kae. Lho ana lho kae. Oh, ada. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira nyekel awake dhewe diajar wong loro. Ya manut le. Oh, laidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota. Ya. Wah. Kae sing bulu truk lambe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Waduh, gleleke ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jam. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Man cerewet kowe. Ki menungso ya padake apa? Wah, ngri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune cuma Untuk marpotol kok Gong. Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dinggo. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe.
Wah, cekak aos, Truk. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergani patimu. Kene mergani kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Truk. Senyum to. Moh. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir iki ra risi kok. Ora, malah apik kaya kanggo meng iso ngono kuwi. Mbok nek kelep Mbok men malah ra wareg selawase. mati dari kanggo panggawa tak ayoni Ndara Pragoto. Aduh, sambate. Bonyare. Bonyar kowe. Sampyo tenan kowe. Oleh mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalane. Ngendi? Ngisor kono nyampir, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragoto modar kalau. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho kok. Bisa mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso iki menungso ya. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wah, gagar otak. Nang kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan utuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak Ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki sing karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kuwi. Wes. Manus kare dadan sepertane boleh pisanan. Wah. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya sini Petro kanong bolong ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lah mau melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu aku arep mlayu wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane ngelip. Nyelip bedhagang ora to aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, to tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ayo. Slamet kowe. Slamet. Yo bali Gong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus Terus ngapa iki? Ngisul ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. terus Maju terus. aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Truk. Ora usah ngliwet. Ora usah godhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ayo.
Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Heeh, wis modar wae apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari. Ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep apa? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Dik. Ya, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kena bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus ora ketekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ngono universitas. Ora, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju ngono? Ya. Taman iki ya kok. Taman yo gradi cengele Baladewa. Tugel del gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amo Suramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku taman legane. Wah. Wah, parus main jajaran teblis lan menungso ra tataran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamuning satu seti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasak. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku, mati dereng. Cepet kamu mati. Ayo, kamu. Nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kuntal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Nggih, Kyai. Sajaipun Petruk ngewi-ewi dhateng Raka Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring karepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Mayantaka.
Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selah. Namung wonten syukur laning penggalih paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus nyang jimat lima sada. Mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk kepareng maringaken pustaka jamus lima sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawa Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sada wonten negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus lima sada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusih. Aku tinggal ing Ngamarta iku arepe piye? Monggo praprakone negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur Kyai Kresna inggih kunjuk Kyai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, nuwun mapunten kula badhe mujatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus lima sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayaji wonten dawuh pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yayi Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusih. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wae Yayi Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yayi Samiaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka jamus lima sada. Barang Siadi nampa pustaka jamus lima sada pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko nek wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus Koko Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yayi Samiaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula apa mapun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe. Dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati
gunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Drujana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu Werkudara. Nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra terus nek rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup-nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Ana wong arep metu kok digondheni karo Kresna, wonten maring adhawu. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloha ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura, Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Koko Prabu. Kados pundi lampahan menika wis-wis ora dadak digetuni. Saking nglakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun. Inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, bareng paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng paduka, ayo bodhane karo kadempel. Wonten menapa nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar kowe ngemrapta ning Karang Kadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar. Mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjenengan anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna.
Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula. Nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Ning nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuandhane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk, Ndara Kresna. Jagat waisan niku Bathara Wayakura jagat. Ya, Kakang Semar. Tak selak ana tanpa guna, jer kuwi kewajibane Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring kabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kanteni anak kula nala galing kalih Bagong. Manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula ten paring adhawu. Ora usah dadak mesgol ati mayuk. Digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduneng pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo kok Prabu kula dherekaken Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Legegek ugeg sadule tomel. Kok kaya ora sak mempere nek aku terus utusan Nata Ndarawati karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Den, ampun kuwatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Pate wonten dawuh sinuwun. Wiwit budal saka negara ing awu-awu langit Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging kanthi tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ndigone awake dhewe ngupaya menyang didununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskidang esti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gising samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa Penemban Dewa Kahana mboten saged dipun raosi dening nembe kemawon kula raosi kaliyan Patih Dewa Yaksa. Paduka sampun wartedak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu eneng apa lah kok nganti kraya-raya nyabrang segara? Apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih Penemban? Krana sareng kula ampah-ampah parandene sakmangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos ing tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepengin dados narendra wonten negari Ngamarta. Sakmangke kula badhe nyuwun priksa Penemban. Panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa. Sakmangke kula nyuwun priksa, lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggir. Iki pusaka wujud layang druwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nggonku ngimpi-impi kepengin rebut pustaka iki.
nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klimasada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaning Rat wonten dawuh. Ngerti ya Nggir. Pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Klimasada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaning Rat katon sumringah pasuryaning anak Prabu. Krana sampun gumana musik wonten paningalipun ingkang putra pun Dewaning Rat. Anggen kula badhe kelampahan lenggah dampar ke Prabu Negari Ngamarta. Sirmu piye nggih? Mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal. Lah banjur keparengmu dinten menika badhe kula ampyak Negari Ngamarta. Sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe. Najan kula mboten wadyabala sak ketahipun nanging Bapa Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna sae tanganipun ingkang putra pun Dewaning Rat Penemban. Lho, sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka pangasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya bagus ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Narendra Muda? Narendra ing awulange Prabu Dewaning Rat. Prabu Dewaning Rat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lana urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab Penemban Dewa Kahana wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta Pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara Ngamarta Raden. Wis maning jajalan wong kang kaya kowe Dewaning Rat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke Pustaka Jamus Klimasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaning Rat? Lek nomor 4mu gadekno gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka aku panahing pangenenging Pandhawa Dewaning Rat. Walah dalah. Sing idanemu macan apa abamu? Malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu. Mara jajalan legane atiku. Lebur kasaputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaning Rat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih pananging Pandhawa Raden Janaka.
menapa ing paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Lima Sada tasih gedhedaya sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira kamanane pusaka. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kauna kowe sing ngidra pustaka Jamus Lima Sada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk. Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang ngidra pustaka Jamus Lima Sada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu langit peparab Begawan Dewa Kauna miwah atmajanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok siap ora mbudidaya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendang kamracundang. Dawah wonten ngajianipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu kowe lah dalah ora pati nduga mono. Janaka wonten dawuh. Lha jago monggo kula dherekaken ngono. Nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:30. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo. Nek wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Oh ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Mbelani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas ngene. Wah, Jan Mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip. Pepet entuk apa tak blek tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucuk mbon-mbon aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Oh. Andel ora. Basa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucuk mbun-mbun aku. Krembya. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, la dalah. Wah iya. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kretek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsaning napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar.
Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe kuwi mbiyen rupane bagus. Ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petro, aku Jim Solantara Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora nenek kula lali. Iya, Petro. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petro. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuhi melu Semar seprene malah kere terus ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petro, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih kaya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane Jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing awan. Kepake jauh. Kok malah malih wong tuwa. Wis tuwa wae. Nek malah do kepensut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono. Nggih, Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Kuwi dadi pancatan wolu bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa. Sinayeng manggelung mintonaken tiwik ramanira kang kumitiran ing asta ing Koko Rabu piye Koko Kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunging nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen apa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digaken niku wong-wong alasan. Kusik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika. Kok sampeyan ajan skor bal-balan ki mawon kula saged mbedhek. Rada apik iki, Gong, nek wirah ndelok bal-balan skore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun. Merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaana sing nyolong pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe sagu ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya sagu. Sagu tenan, sagah. Nek kowe sagu pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yen perlu Dewa Kaana paten ana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Dewa Kaana pinter njara langit ora menang karo aku lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku
Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika. Aku ngrebut ya salana culika. Anak Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung, Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambyantunipun Bawa Premban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane parang mboten nyoh tampanana gawanen nggih gawanen. Aya kowe muni pendhita pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan ayo pusaka rebutan legane ati kowe ku ngarepe dhewe Narapa Kresna kandul sanyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulung iki ya sakabehe patenana sisan. Nyuwun pamit tambahe pangestu. Wong elek wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada kowe ayo balekne kowe sing kudu sumingkir ora kok balek tak ajar kowe sing tak ajar sapa iki gawe kaget mak tlepek kaya telek iki sapa ana wong kok suarane atos ora jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu mlocot ora syukur tole kowe isih urip tole sapa kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petro kowe ijek urip cah bagus. Semar kok ya titis men. Ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun matur sinuwun Ndrawati pun kundur Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk Pak. Namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kahana. Wah, aku mungsuhe Pak. Wah, kaya kitiran. Sapa piye? Kowe arep lali karo aku kok. Sapa kowe Dewa Kahana dengkulmu melocot. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kahana datan saged obah
nalika semanten oyahna ya Baskara titi mangsane wis nekani ilang sipating dewa kaana nenggih Pandya Betari Durga. Mati aku. Banyak Semar. Kapok Kakang. Nek ora tak enek iki tuman wae. Anggepe kaya isih. Ayo. Apa ora? Beto padane Semarang ya iki dikulo sampean aja lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben. Ucul yo men. Pancen sing tak ajab kuwi. Ayo. Niki nek dugake jare kula mratra. Ya men, mratra ya. Meneng wae kuwi anggere meneng ra sak omong. Beto ngawur banget iki yo nekat tenan lho. Ngandel ora. Wis yaene kaya isih kaya ngono. Mati aku, Pak. Bapak. Apa? Ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok dekem ngono-ngono iku. Wegah. Wis wae mesake Betari Durga. Ya ben. Kok. Tugel gawite Pak. Men gawe-gaweku dhewe arep apa? Tobat. Kakang Semar kula sampun tobat Kakang. Kamu mau kabar? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih, ngesraken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargosari kene mungsuhe Semar. Ngestaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat, Pak. Tak dobeli lengen. Hus. Kanjeng Ibu sampun wujud kados ngaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cabagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Srani. Sopo Jaramaya, wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes yo tampanono. Wah! Karsa madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
wiwit purwa madya usana pun paripurna. Sedaya mangke wilujeng boten manggal setunggal menapa. Monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti. Muga-mugi menapa inggih dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan. Kula sak rombongan tak nglajengaken lampah anggenipun nguri-uri kabudaya. Mugi-mugi pinaring ngono waras lancar niring sambikala. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping 8 Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih, Ndara.